seneng hatinya. Iya kita pasti suka oh Mas. Apalagi kalau aku tuh jejer sama Mas Akbar gitu ya Allah hatiku meronta-ronta Mas Akbar. Aku ra panas, aku entuk sing anyar, Dek. Anggota kok Bismillahirrahmanirrahim. Malah guyu ana wong bismillah kok diguyu lho. Wong kene piyai kene ki ora yakin karo kowe kok. Ayo coba barikan kaya aku. Wit glugu wohe degan. Wah, degan dipangan curut. Lho. Degan kok curut kaya mangan degan barang iki lho. Kok geragas men. Lah iki parikan lho. Oh, parikan ya. Wite glugu wohe degan, wah degan dipangan curut. Aja nggugu omongane dagelan. Gugu dagelan mari bangkrut. Lah kok mare bangkrut ki lho. Lambemu golek pasaran nek kene mesti ngapik-ngapik dalange ben dijak terus. Aku karo Mas Dalang ki paribasane Sabaya Pati, Sabaya Mukti. Ibaratnya serumpun senasib sepenanggungan. Betul. Kok kaya lakon Sri Uning Mustika Tuban to Mas. Lho, Sabaya Pati. Karo piyai kene wis ping 3 aku ditimbali ning kene Mas Rendem. Leres. Lho, saestu. Wis ping 3. Betul sekali. Saya Pak Yanuar, Pak Lurah iki wis padha karo aku kaya anake dhewe. Wis kaya anake dhewe. Kaya anake dhewe. Dadi diundang ning kene wis Ping 3. Aku kok lagi pisan. Kowe arep diundang ditimbali dhewe gelem. Ditimbali Pak Lurah ya Mas. Dudu. Pak Camat. Salah. Pak Bupati. Sak luput Mas. Lah ditimbali. Timbali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wapuk. Ojo timbali Gusti Allah Subhanahu wa taala modern aku. Oh mati ra apa-apa ora terus kok nggo latihan. Ora terus gue latihan tapi kan selamanya. Acarane bersih desa, Mas. Leres. Acarane sedekah bumi utawa bersih desa dianake setiap setahun sepisan. Nggih. Nah, mula ngene iki lho Mas, bekti syukure wong desa karo Gusti Allah Subhanahu wa taala mergo apa? Wong Jawa aja nganti ilang jawane. Aja nganti lilang. Termasuk kaya ngene iki. ini adat istiadat. Ya ora Mas. Nggih. Mas Dalang. Leres. Ki termasuk syukur karo Gusti Allah dianakne sedekah bumi utawa bersih desa. Apakah itu sedekah bumi? Sedekah bumi apa wi? Ngresiki bumine dibancai setiap setahun sepisan. Nah aku du ngono Mas. Lah nek kowe piye? Aku iki sing disedekah iki dudu bumine tok. Lah apa? Ya bumi, ya bantala, ya lemah, ya sitine. Oh. Dewe-dewe to Mas. Dewe-dewe. Iki diarani sedekah bumi. Sing dibancai kuwi ning jaba desa. Apa dijenakne bumi? Sawah. Kene apa kok diarani bumi? Apa karepe kuwi? Tanah sawah kok diarani bumi? Bumi. Bumi ditanduri tebu bendang semi. Kuwi bumi. Dadi nganu ya Mbak Cangik. Pripun? Bocahe wasis terakhir ya. Nggih. Diarani bumi ditanduri tebu mesti Semi. Mesti semi. Semi. Mula dibancaki rina wengene dijarukna barokah Gusti Allah Subhanahu wa taala, tawasul Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ben tanahe gemah ripah loh jinawe. Mula diarani bumi ditanduri tebu Tebu bendang mesti semi. Semi. ora bumine tok. Lah apa? Bantala. Apa iku bantala? Bantala ya dalan ya ratan. Karepe apa Mas? Bantala diterak ban nek gak ditata mesti ala. Oh. Kaya Rusak. ngene iki programe Bapak Lurah, programe Bapak Bupati, Bapak Camat. Nganjuk kene iki. Bantala disedekahi diterak ban nek gak ditata ala. Sakniki napa wae wis ditata kabeh. Ya. Amin. Dalan desa wis dicor. Dicor. Ditata, diaspal halus. Diaspal. Nggih. Dalan poros-poros desa ya Dicor. dicor. Dalan bocah ya dicor. Barang bocah. Pripun to? Saru. Dalane bocah sekolah iki lho Mas. Oh, nggih, leres. Dalan bocah sekolah ben ora kejeglong-jeglong kok terus wawah dawah utawa Dawah, tiba tiba. marai perkara. Iku mergo diarani bantala, Bantala. ditoni ban terus angger gak didandani mesti ala. Iku bantala. Bantala. Ana meneh lemah, Lemah. tanah kampung. Lho, kok iso kampung lemah iki? Dilem-lem nggo gawe omah. Mulane omahe utawa daleme piyayi kene kuwi mesti apik-apik lho, apik-apik kabeh. Iya. Sayang sithik bale desane. Piye? Ora iku toilete gak enek cengkal lawange, Mas. Kowe tak saduk bledos. Saduk engko. Aja sini-sini. Daleme
Masyarakat apik-apik Mas ketoto kabeh. Sayang sithik. Pak Lurah iki bingung ngatur ADD program desa urung terlaksana ijeh ngenteni anggaran nggih Mbak Cangik. Leres. Lho, tapi kok kuwi lho toilete. Piye? Jedinge kuwi lho gak enek cengkal lawange. Aku lek pipis ku karo ngene. Layakan berarti mang apa iki pas lawange muni kratak-kratak mang uyuhmu. Lah kenek tak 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 tak. Bareng ngono terus aku tak enggokno ngiwa, sret ngono. Lah kok tong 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 tong. Oh malah ciduke mang mbok uyuhi. Lah iya tak enggokno nang keneh. Iya. Rantang tang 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 tang. Kowe uyuh apa traktor to jane iki? Kenek seng. Oh kenek seng. Mula diarani lemah, ditata terus Dilem-lem dinggo gawe omah. Lah Ana nek meneh Siti. apa kuwi Siti? Manggone ning pojok desa. Apa kuwi karepe? Kuwi tanah kuburan. Kenek apa diarani Siti? Heeh. Sebabe apa? Isine wong mati. Lah dalah kok. Kok isine wong mati ku lho. Lah duduken nek isine wong mati mbahmu barang yo ning Siti. Oh, dadi Siti kuwi isine wong mati. Isine wong mati mula dibancaki iki disedakahi bumi ben tanahe aman ayem tentrem gemah ripah Loh jinawe. Lah sebabe apa nek wong mati kok mesti diadep ning ulon? Lah nggih Mbak Cangik. Ya. Leres. Ayo sebabe apa? mergo arah kiblat ning kene yo pareng kula. Dudu. Ajaran agama. Salah. Mergo wis ket biyen ngono kuwi. Luput. Sebab apa wong mati kok diadep nang ulan? Kok nek ana sing diadep nang ngetan mesti do jagongan. Men kowe mati mlah apa? Demenan to. Kowe tak yacok lho kowe. Masa wong mati kok iso takok-takokan jagongan. Lah ya mula diarani lemah Siti Bantala. Lemah Lah Siti iki mula Bantala. dungane awake dhewe sapungkure piyantun Kemloko Legi kene ngawontenaken bersih desa utawa sodakoan bumi. Sodako. Desane dadi desa sing balbatun thaibatun warafun ghafur gemah ripah lo jinawe cepak rezekine adoh saka bilahine. Amin. Masyarakat kene iki ya do syukuran kabeh. Sebab wis ana dalile para kiai, para ustad, guru-guruku ya wis ngandak. Lah Piye? iki lho. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabila syadid. Pucet kowe ra mudeng. Lho. Sik tak aku iki ora pengen ngerti tenan e. Karepe kuwi lho apa? La in syakartum La la azidannakum wa la in kafartum inna azabila syadid. Karepe apa kuwi? Cah cilik ora oleh mangan sabun. Lho. Tak sepatu iki ora. Aku iki takok tenan Takon tenan? Iya no. Sak sapa wonge entuk nikmat kanugrahan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah syukur, gelem syukur bakal ditambah nikmate. Nanging sewalike nek malah kufur ora nyukuri nikmat, kuwi ana piwalese dhewe ning kono sing luweh pereh. Ngono lho Mas. Kaya termasuk piyai kene ya. Nah, ngono. Piyai kene gelem syukuran, Syukuran. gelem nganakne hiburan wayang. Lah. Apakah iku namanya syukuran? Syukuran. Saka huruf syukuran. Syukuran. Nah iki. Sora kowe. Su. Apa kuwi? Su ya kuwi. Wis, sok aja jakne Mbak Cangik. Iso aku. Kowe Su. sumpah Sumpah lagi bengi iki aku dijak ning kene. suku Ku. Kurang ping pira neh aku diundang ning kene. ran. Randek duit urunan, aku diundang ning kene ya gelem. Kuwi dagelan yang tidak kreatif ya ngoten niku Mbak Apa Cangik. nek singkatan dremis Lah itu? ya beda karo awake dhewe. Lah nek awakmu syukuran ya apa? Ki ngerti ora Mas Dalang ki sarjana seni Institut Indonesia. Urung Mas, urung sarjana. Arepan yo Tak aku dungake kok iso. tak dungakno ndang ku. Iki wong tuwek lho. Iki Ya. wong tuwek lho, Kang. Lho kok iso ngarep tuwek kowe? Hah? Kok iso Lah tuwek? wingi ning jeding wis kepleset ping 3 no, Mas. Ngawur. Lah kayak kleru kowe. Kaya mbahku. Kayak kleru aku. Lah piye? Lali sempaku ora tak unggahne, malah kleru aku. Berarti ngene lah. Tiba dhewe. Nek awakmu Syukuran. syukuran. Supaya bumine dibancai dianakne bersih desa wargane ben sehat ora enek alangan ora enek bencana sing apa-apa mula dianakne bersih desa. Iku nak su. Iya kurang abdol nek syukuran bersih desa ora nanggap wayang akbar tanggapane ya murah ya meriah Heeh, ya kenek dicicil. kena dicicil Saiki dilesingno. iso iki so Agustus wayangane nang kene. Alhamdulillah aku katut mboten sios pejah. Mangsaku. Siapa yang mejai kowe iki lho sapa? Lah aku nek gak enek tanggapan mati lho Mas aku. Aja amin ngono. Atau wapuk. Ran. Rancangan apapun insya Allah masyarakatnya guyup rukun nyawiji dadi siji tahun-tahun yang akan datang tetap dianakne wayangan. Alhamdulillah katut meneh.
Ketoke ora nganggo dagelan iki sok ben. Udan deres. Maine ning bale desa mawon nggih Mbak Cange. Nggih. Sing nonton kan udanan. Lho, Wong streaming kok modele kok kaya zaman corona kae kok. batal. Lho. Wong kaya nekat. Mbak Cange Kados pundi? kata sanget bintang tamu yang sampun dirawuhke piyantun mriki. Leres. Sinten kemawon kala wau ingkang sampun kadhawuhan. Wah, Inggih menika kadang kula anem saking Kediri Dik Niken Salindri dalah sarimbit kalian Mbak Lucy Brahman saking Ponorogo. wis ngerti porong kowe piyayine. Sing ndi? Mbak Lucy. Nak sing niken aku tak iku, mbak kancaku. Heeh. Kanca Aku apa? sering petok kok Ning ndi? ning Facebook. Oh. Wong nes Facebook kok ya kancamu tok. Tak klik teman ngono aku temane ndekne kok. Tak Mbok klik tul pertemanan ngono terus dadi teman ngono. Kan kancaku. bu et to ndek. Tak ADD Mas. Et kono. Nah, Nek Mbak Niken sering Facebookan karo awakmu. jelas cantik. Lah nek sing sijine kuwi Bayu. piye-piye? Kok bayo piye Kok lho? iya lho piye? Bodine mbokku yo ngene iki lho Mas. Kok iso mbok padane mbokmu iki lho. Sing di Mbok- mbok masa mbokmu iki Mboke kula kamiaton nih kok. Heeh, heeh. sing Ini kuwi bodine nggih kados Mbak Lucy Mbokmu sing- limosin niku. sing kok Brahma. Iya, Brahman niku kancane limosin. Oh iya. Ya berarti ya dulure si metal barang kuwi. Iya, padha lemune. Sik to. Kowe kok kaya mbokmu lho sikile kiwa kabeh. Tak Piye? tau apuk. Piye kowe sikilok kiwa kabeh Kira iki? kiwa kabeh kurangin. Nek aku ngono kok. Ya apa gak? Oh mbokmu lho. Iki amin jare. Lah ya mbokmu, mosok mbokmu sik to. Mbokku Lah, bodine yo ngene iki lho Mas. mbokmu kaya lah ngopo wingi Bokonge nyepor nek kadung nesu. ya Kaya pitik babon. sik to. Yo ngene iki. Lah kae mbokmu Lah gayane melok bodine. senam kok ora entuk kae ngopo mbokmu? Nah, ngisi-sini wong. Bodine yo kaya Mbak Lucy ngono kuwi njaluk katok legging lho. Katok sing set ngono kuwi. Oh, katok sing zamane cah nom-nom saiki ngono kuwi. Sing lho. katok Ngene iki, ngene iki lho. olahraga Lah, niku. ngene iki Lah, lho. ada Lah, sing iki jenengan legging. agem niku lho. Legging iki. Legeng ngono kuwi. Lah kok arep dienggo budal Senam. senam isu-isu to Mas. Iya. Aku pas mulih Kanggo teko singlet mesti mulih mbokmu. tanggapan kali Mas Akbar, Iya. ngisor legging dhuwur singlet pink. Iya. Bodine kok Mbak Lucy Brahman. Lah kok wih ning bale desa ngarep bale desa ngene. Iya. Tak sawang kok kadon Mas, legginge sak mene sak dengkul, Iya. singlete pink. Pink. Kayak mbokku kulite ireng. Lah ya. Yo kaya Mbak Lucy ku mang yo. Aja banter-banter. Lah yo. Maksude mbokmu kaya Mbak Lucy ngono kuwi. Senam Awak- nek ngarep bale desa. Ngarep bali desa, Awake ireng metekel, metekel rada lemu, rada lemu lah apa iki kaos singlet pink, ngisore legging ireng. Mbok ingeti kaya Tak apa? sawang kok kaduan Mas, ya Allah Gusti, kaya kintel ditaleni. Mekekek. Kaya kodhok ditaleni ngono Kaya kuwi. kodhok kintel ditaleni kae. Mosok lho. Lah winginane mbokmu kaya Mbak Lucy niku ngantek gegerke rumah sakit piye kae perkara nganggo hidup. Alah geger ning rumah sakit. Iki karepe yo tiru Mbak Lucy. Aku ben kaya Mbak Lucy kaya Dik Niken. Delok Kaya TikTok. sinden-sinden nape TikTokan sik. Iya. Akune nyu. Jenenge Sapa? Kamiatun. Nyu Kamiatun. Kamiatun. Lah kok tak delok ning TikToke iku akune jenenge gak Kamiatun. Sapa? Sesmia. Mbokmu kuwi mau. Jenenge dijekuk tengahe Kamiatun dadi Sesmia. Lah ngopo kae kok ngantek digone rumah sakit? Karepe iku ben cantik, ben ayu nganggo hidup. Iya. Nah, ndelalah arep pasang hidup. Ya, Limintek. limentek. Entek. Lah kok ngantek mlebu rumah Bapak kan sakit? yo buka sol sepatu. Iya. Nah, kuwi lim Alteco. Dinggo, Dinggo mak seret langsung celep ngene. heeh. Lah kok biasane kaya sinden-sinden nak ngene kan dimberno 5 menit ben kantil. Ben kantil. Timberno kantil ngene terus merem. Lah kok kantil sak mata-matane. Ya modele ya kaya Mbak Lucy ngono kuwi. Bocah yo ireng ngono kuwi. Aja rasane kok nek keduten. Aku lho ora Yo ngrasani. ireng metekel ngono kaya kodhok kintel. Masa yo kaya ngono kuwi wong. Metekele yo ngono kuwi lemu-lemune. Alah yo kaya kintel ditaleni kuwi lho Mas. Aku ora Jajal kon senam ora persis mbokku. Masa aku ora melok-melok lho ya nek ana apa-apane lho ya. Ora krungu wong. Ayo diaturi dhisik iki Sing pundi? bintang tamu sing Ingkang pundi? anu Dik Niken dulu nanti Mbak Lucy. Heeh, Dik disusul Niken, Pak Dik Niken senenganku dulu salam kecilik. satu-satu dulu nanti. Dik Niken jumeneng di spoti kutang tang tak. Ya. Dadeke. Milih sing tuwek apa sing nom? Sing tuwek.
Piye Tem? Senenganku kecilik. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Alhamdulillah saged kepanggih panjenengan malih Mas. Alhamdulillah. Wah, Pripun luar biasa. kabare? Alhamdulillah pandongamu Dik sehat walafiat. Nggih, minal Bagaimana- aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Isih mampu kupat ya. Nggih, kan kita belum saliman. Oh, iya. Oh, jangan di situ nanti wayangnya itu rusak. Ah, Sini aja. Akbar yo ganteng aku to, Dik. Lah kok sing dipilih kono to? Yo ganteng kowe tapi untung rada metu kowe yo. Iki Aku nek dicedhaki wong wedok niki kene ku rada tak tutupi. Lah ngopo? Mergo jarikku engko biasane obah dhewe biasane. Mbok diketok mawon jarike. kuwi yo mau lho. Ana apa? Bagaimana kabarnya Dik? Niken? Alhamdulillah baik Kang Mas. Ah, ngono to. Iya. Sekarang semakin naik daun. Alhamdulillah pangestune. Jadwalnya semakin padat. Semakin padat. Ah, Satu iya. hari bisa 5 kali, Heeh. 4 kali. Sik toh. Sik. Mas Akbar tetap jaga kesehatan ya Mas Iya, Akbar. iya, iya. Ya ampun, Mas Akbar Hey. kok makin ganteng sekali sih Mas Akbar. Dik Niken juga semakin manis. Ya ampun, Ngopo, kowe ngopo? di sini tuh ada anak yang panas soalnya. Oh, anak yang panas. Anak yang panas kita panas-panasin aja. Oh, iya, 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 Dia iya, itu iya. pernah suka sama aku soalnya. Oh, itu yang Iya, itu. iya pernah demen gitu loh. Yang wajahnya seperti Dangkal Jati itu ya. Iya. Oh, iya, iya, Sik. iya. Nyapa kowe kok nangis? Tukokno sing kaya ngene iku, Pak. Matamu ngono. Dik Niken semakin padatnya kegiatan jangan lupa jaga kesehatan. Enggak Mas Akbar siap. Kesehatan itu mahal harganya. Iya, Yang kita penting dibuat seneng hatinya. iya kita pasti suka loh Mas. Pon- Ya podoke, Allah. Apalagi kalau aku tuh jejer sama Mas Akbar gitu Iya. ya Allah hatiku meronta-ronta Mas Akbar. Ada. Aku ra panas, aku entuk sing anyar, Dik. Hei, Woi, hei. Min sana in corpore sano, di dalam jiwa yang sehat terdapat tubuh yang kuat. Ya. Nggih Mas Akbar. bener. Rak ya padha ae to, Le. Ini Wong kita lanang kowe yo, Dik. Lah nyapa? Sik, iki apa? Iki aja maksa. Syukur Wong jenenge kowe. namanya cinta itu tidak bisa dipaksakan Ferguso. Ora apa-apa, Tem. Ora apa-apa. Sik sabar yo, Le yo. Cinta itu tidak bisa Cinta itu tidak bisa Karena- dipaksakan. Lah, Karena lek aku- cinta CINTA ciuman indah namun tetap abadi. Loh, lah Tapi wong aku ki wong lanang lho, Tem, wong lanang, Tem. Ketokno lanangan. Nanging aku iki kan Lanangam ketokno. Pak Bu, kakak adik semuanya. Kenalkan ini calon ibu bocah-bocah. piye to? Apa wira gilo iki? Sampeyan aja sembrono lho cintaku karo Mas Akbar kok sampeyan maksa-maksa. Maksa-maksa. Dadi Maksa-maksa. kowe sing wani ngrebut karo yo iki Sapa? diajeng iki aku gak wani Apa? diajeng Sik nih toh. nih kan kedok lindri. Apa kok atik ketuk barang Nek kok? aku karo Mbak Niken kan sejajar. Jenenge kene Niken Salindri, aku Niken Salindro. Salindro, bareng kowe njajal. Nah, ini Mak, Iki Niken Salindri, kowe Niken Salentem. pas no Dik. Ora Iya. penak tapi. Gak penak. Coba iki widodari karo widodoro lho. Tidak ada kecocokan tapi. Tidak ada kecocokan. Tidak ada kecocokan piye. Lah. Kamu kurus, aku gendut. Kamu sama aku lah gede aku. Sesuk tak sedotno, Dik. lho, Apane kok? masamu Iki piye, brambang woy? pe mbok sedotne. Lah, nuwun sewu. Mbak Niken wetone apa laire apa? Lah, iki lho, iki lho. Lah iki kudune wong Jawa ki aja nganti ilang Jawane. Betul. Nganggo petung nggih, Mbak Cangik. Betul. Wetone napa? Wetone April Senin Kliwon. Wage, Oh, Senin Wage gak cocok Aku Desember. Piye to? aku iki Desember legi lho, Mas. Kok iso kilo Desember Maksudnya lagi lahirmu ki lho? Desember ngene iki. Desember wayah udan-udan ngono kae wayah. Dadi aku kan Yo coba dirayu Mbak Niken nek kowe Oh iya, nyoto tresno. jajal lek pomone sampean suarane apik luwih apik teko Mas Akbar menawa aku jatuh cinta. Cinta iso ngalih kok. satu nada, Mas. Satu nada, Mas. Apa nadane? Apa? AM. Kowe tak ngoprok dasmu. AM. Jaluk AM ki AM enggak tuh? AM ki Asta Bratamania Mas De. jaluk Lah. anu nada kawa-kawae ya. Iya. Awak-awak, Mas. Sukampluk bosok. Ada anane iku lho apa? Yo rayu aja. Apa ya, Jan? Ya apike suarane ya. Urung apik lho.
Aluse, Dik. Aja ndredeg. Sik, Sarang. Tangane ngwetel. Aku gak ngetel. Apa? Angel. Tremor, Mas. Angel ram to, Mas. Lho, oh kulino maling ali-alimu awas lho iki. Astagfirullahaladzim. Yang 500 loro lho kuwi. Ngawur ya. Maksudnya 500 pindho kan 1 juta. Ya yo. Ayo, dirayu. Wah, Anane mung tresno kalih welasku. Anane mung iki. Iki piye lho, Iki nek kok ngono ki lho. sik urus Kamu itu kene, linggih kene, duduk sini. Maksudmu Ayo, piye? maksudmu piye? Wis, Maksudmu aku piye? gak melu-melu kuwi. Apa? awakmu ki sing ngejar ini aku. Nggih. Kok tidak bisa membawa berbudi pekerti yang luhur? Tidak memberi contoh yang baik. Kok iso mong anane iki mung ngene-ngene nyapa maksudmu? Ayo, baleni sik. Baleni ra. Boten to, Pak. Baleni pura. Sepaduk iki, ayo. Sabuk bosok. Ayo, baleni. Anane mung tresno kalih welasku. Anane mung iki. Ra iso. Hes. Mas, Ayo kene. Mas, kuwi Mas kuwi. Ra iso. Nyapa? Anane mung iki. Wis disenduk-senduk. Dodok kene lho. Lah kene gak iso ngene. Lagu liyane mau aku. Lagu liyane ya, Jal, lagu Yo, liyane. Oh. Ikan dalam lautan. Sing lagu ikan dalam lautan iku lho. Sing umum kuwi dudu ikan dalam lautan. Lah apa? Ikan dalam kolam. Lah ya kolam iki ambane kaya laut. Tapi lho kolam dalam ikan Tapi kuwi lho, lho. kuwi sing lagi viral jajal. Nganggo lagu kuwi iso apa ora? Oh. A'udzubillahi minasyaitonir. Ngapa dodok Kok Ben selamat Oh, iya, dunya iya, iya. akhirat Oh, ngoten lho. kulino ngaji kok santri Mbak Cange. Kula nyeten niki ambak-ambak pripun niku santri. Lah ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kau gak suka ngono kuwi. Ben eling karo Gusti Allah. Oh iya iya. Dan Bila ingin melihat ikan pandangannya dek. Apa lho? Aku gak kuat ah. Ngapa lho iki iki? sida nyemplung kolam ora iki? Aku dilirek mak seret. Eneng apa? Ngatik kok wong lanang kok ya tabahno lah. Cak nom-noman kok kaya kayu gapuk ringkeh kowe ku piye? Lah ya. Lah le. Wis kok kuat-kuatno ya. Kuat-kuat. Sabar le, sabar. Modelnya kayak ayan ngono ta? Lah ya. Bila Apa? ingin aku dilirek mak seret. Aku njaluk ndok. Ndok. Oh jaluk ndok ya le. Gak usah. Jare jaluk ndok kok. Sajen. Sida ora, Dang. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, Kayak gayuk-gayuk tuno. dek nih kan, Dagelan yang mripate PC ya ngono kuwi ra roh. gak iki endi nih kan? Lah iki lho. Lah kok iso tekan kono? Lah kowe mrono lho mripatmu karo gak roh iki. Kowe iku pindah ya gak golek dino sik lho. Masa melemah apa Pindah golek dino sik. Hele mangsaku ki lek jenenge wong apa jenenge kasmaran ki lagune ki mesra-mesra kok bila ingin melihat ikan ki lho. Anane mung iki. Ki kenalan karo Mbak Niken. Heeh. Kenalan piye? Dek nih kan asmane sinten? Lho. Piye to? Ya wis ngerti kok. Namine sinten iki piye to? Aku nang to, lho to. Ganjel to. Jenengmu piye to? Dek nih kan asmane sinten? Piye to? Oke to. Nyuk. Kowe takokmu kleru. Apa tek? Lho. Tak sewaduk engko lho. Lah kan nyelok aku yo nyuk. Kowe ku kleru lemu takon. Nak kleru ijolno selak tokone tutup. Jolo mbokmu kono kok. Jenengem sapa? Jenengmu ngono lho ora genah wong kene. Ya. Ayo. Mesti dagelan kolor gak seneng ku ngene iki lho. Weton blurok ngoten. Jenengem. Jenengem. Ya, ya. Jenengmu yo dadi jeneng. Oma. Jenengem.
Omahmu omahem. Susul 6. Engko parimu di eker-eker pitik, pariem di eker-eker pitik. Engko pariem turu. Ya ngarane kunci apa? Sogok. Mbok ning jero kamar disogok kon njaba. Kunci ini lho sogok. Sogok. Lungguh jongok. Jongok. Sik, Dik Niken biar salam-salam dulu Ya, kepada kene warga penggemare. masyarakat dan mengucapkan terima kasih pada Pak Lurah dan warga Oh, masyarakat. nggih. Niki ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Lurah nggih, Mas. Nggih. Paring asma sinten? Pak inggih menika pepunden kula. Gunawan ngene. Pak Januar Arif Gunawan. Januar. Bapak Januar Arif Gunawan nggih, mugi-mugi pikantuk sehat, Amin. wilujeng kalian warga ingkang sampun hadir teng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat selamat, Amin. panjang yuswanipun, Amin. rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora loka ning malah kebak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nah, iki ben sok- Al-Fatihah. Lho lho. Iki ben saya imbang iki Dik Niken gadane Mas Lendro. Tak golekne Mbak Lucy dijumenengne ben ngancani Mas Belok. Jare kaya mbok. Kok Mas Belok Mas Lendem. Sampeyan jare senengane sing gedhe-gedhe. Jare kaya mbokmu kaya kodhok ditaleni mau nggih. Senenganku sing gede-gede tapi yo gak kegedean ngono kae. Iki ora gegeden iki jenenge ideal. Sutradara yang mengatur. Iya, no. Tuh, manut. Iki Oh, jenenge harus manut dalang. body BBW iki. BBW apa? Body wow. Ayo jumeneng Mbak Lucy, spoti ben meriah. Yuk. Asik asik. Oh, no. Asik. Wes kuwi gathukmu. Gathukmu. Oh, mudar kowe. Iki sing bodine kaya kodhok ditaleni mau iki ya. Hati-hati lho, omong sak omong hati-hati lho. Lah iya kene dene kan. Nggih ngeten iki mbok kula nggih ngeten iki. Lah iya lho. Wong ayune ngene kok kaya diarani kaya mboke awake ireng Lah nganggo. yo, sampean aja trimo ngono kuwi, sampean aja trimo nek dilok-lokne karo kuwi, aja trimo. Aja melok-melok awake. Ketemu pisan langsung dilok-lokne. Rasane mau aku lungguh neng kono kan wis crita karo Niken, aku nyidam, Nduk. Pengen ngletak ndase dagelan. Biar kowe. Jaba aku ora dagelan kok ya Mas yo. Aku pelawak kok ya. Pelawak. Kono sing dagelan kok. Dandan ayu-ayu ka jam 7 teko kene. Kula pamit riyen Mas Akbar. Kok disempelekne karo bocah kaya indil tikus. Syukur kowe. Mudar kowe. Rupane kaya tikus berit. Ngono kok nyidam duwe bojo Niken. Kok kaya rumasane apa engko apa kok adohan kaya kethek mangan iwak pitik. Emane-mane kene. Kok kaya kethek mani wae pitik iki to. Masa aku kaya anu mana. Maksude apa mau kaya kethek mangan iwak pitik. Aja gembagus rumasamu kowe jajar ambiniken serasi. Kok kaduan lho kaya midodari nggonceng kethek. Lho, pacar. Ya Allah Gusti. Tur ora nguntungne kowe ngak tak omongi duwe bojo aku karo Mbak Niken. Alah, malah kowe ndang mati kowe. Lah kok iso iki? Duwe bojo kayunen kaya Niken mesti kabeh wong padha pengin. Alah kapan kae bojone ndang mati. Dak mati ora apa-apa. Engko nek mati tak sumetne ben murup. Korek iki. Bagus. Angel iki. Emang ngelokne apa? Kowe ngrasani apa? Jare Ndak, kaya mumpung kodhok aku- ditaleni. Jare kayak Iya. kintel. Kintel. Syukur kowe. Niki Awake dhewe kintal kok- niku kados Mas. Kintel iku kodhok sing Segudhi Oh, ngoten iki. lah, kowe ngadep rene le. Kowe areng ngelokne aku kingkong. Kintel kuwi basane Ponorogo, kingkong. Iya. Ngono lho. mudar. Kingkong Lho. Lah jare Iya, Nduk. mripate kena Alteco ya ngene iki wonge. Piye? Mbok Duk, kowe Bro. mbok lokne aku ireng, he? Bro, aja Duk. Mripatmu ki bagus-bagus kok seliring. Ayo, he? Sitoke urung. Sitoke urung. Niken kae ngerti aku mendino perawatan. Rene. Heeh. Dino perawatan karo Niken aku iki. Vessel. Ngandani. Kesel. Fair. Abape kotak-kotak. Ora trimo kuwi he aku mendino luluran ning salon pedicure ngene
Hah? Paling luluran ning letek kopi. Lur kuwi. Karo luluran kuwi ngerti he? Tekono Niken kuwi. Ngombeku apa ngerti yo? Ngombemu paling apa? Apa? Ngombeku kopi lo tak wahi emas batangan. Oh. Kopi Mas batangan apa kopi enunet sing digawe kok. Oh, dipadake cah tipis yo kan yo. Dipadake cah tipis. Lah mau Kowe ora ngerti sapa iki Mbak Lucy kok Mbak Arani? Lah iki sapa? Lho, aku yo ora roh tekok kowe kok. Lho, raimu dhewe gak rono kok. Lah sampean Loh, Ayo sembrono lho pasangan. sampean. Pasangan iki wis dhewe-dhewe. Ayo sayang, awake dhewe sik iki kan nanti Yo. pasar mau minta apa sayang? Yo, Ayo ben- jalan-jalan ke Ya mall. cok dirayu piye kok. mbok golekno pasangan Ampreh, sing ampreh ora nesune iki ke wis panas ngono kae kan ndang dirayu Lah. sayang-sayang ngono kae ke. Dirayu. Kayak bojone ngono leh kok. Lah kok malah gowilo to. Awake dhewe cinta kok ya Dik Niken. Cinta. Mas. Ayo, kok gila. Mas. Kowe to enek kuwi ya panganan kuwi kok. Mas. Iki kaya anek sekate. Ah, iki rumah tangga jangan mencampuri rumah tangga orang lain. Dadi sekate sak meniki. Ya. kat- Sekate kene iki nek Mas Akbar masuk bojoku loro. Cie. Syukur rasakno duwe bojo ayu yang ngene iku, Nduk. Tapi pomo aku dadi simboke tenan yo Le, ora apa-apa Le. Iya, Tak- Mbak. Tetep tak restui karo Akbar. Nggih lho. Wae padha ae iki. Ora apa-apa, sing Sampeyan penting dadi sapa? sing penting itu wong ayu. Ya Dik ya ora masalah bojo loro, sing penting aku wis tau ngambung kuwi ya Dik ya. Aku ambung sik to. Hei, wek ngurusi Jangan aku toko. Iya ya. Bojomu ki aku. Ngurusi wong rumah tanggane nang dijak dolan ning Ayo, monggo, Dik Momen Niken. liburan ning ndi. Dalam. Nanti kita healing kemana sayang? Nanti healing ke Kapadokia. Oh iya iya. Alah tiru layangan putus. Kapadokia, it's my dream. Yo, sampean kok gak usah ado-ado ya, Dik ya. Ning ndi? Aku jangan kok. Mas. Ning guyangan Aku ayu. Hei! piye. Ning guyangan kok nek relmu terus tak adangno tengah lho, Dik. Aku spray ora rono. Retak. Kok pindah nek sepor he? Arep mbok pindah nek sepor he? Oh, gak, Pengen gak. bojo kepiye? Gak, Kalau tanggane bojone ayu makan, diragati. makan. Dik Niken nanti mau makan apa? Aku mau makan seafood. Oh, saya setik aja ya. Siput karo setik, Mas. Aku pengen, Mas. Mas, tuh kok ana siput. Ojo kuwatir, Dik, ojo kuwatir sesuk pacaran metu. Kok ana. Sesuk pacaran metu ya, Dik, boncengan sepeda wong loro. Wah, tumbahno ciput. Oh, gak usah nggo tuku ciput. Lah apa? Oh, pokoke tak bedilno bajing ya, Dik ya. Oseng-oseng dhewe. Kasihan tetangga sebelah Iya, miskin dhewe awakmu miskin kan ya. ketok miskin. Pinter masak ngono lho. Mbak Jeng ngrokok untumu kuwi. Nanti Dik Niken setelah kita nikah pengen Nginep bulan madu di mana? bulan madu kemana? Aku pengen bulan madu di Brazil. Oh kita ya oke. Kita Sambil nonton Brasil. bola kita. Negeri kita nggone kok ning luar negeri to, Mas. Santai sayang timbang kamu kaplok. Santai. Ayo ning luar negeri, Pak. Iya sayang, santai. Kita ndak usah ke luar negeri. Yang penting kan bulan madu, bulan hawanya madu. sejuk, hawanya Nang ndi? adem. Iki mumpung apa jenenge tebune urung ditebangi nek tebu-tebunan ya, Dik ya. Mumpung hawane semripit lho, Dik. Rumangsamu rodok gatel-gatel jelek-jelek piye. Ayo Mas ning mburi kono ya tak cemplok ning sumur. Bojor Gimana sayang, Dik gimana Niken sayang? nanti setelah nikah Dik Niken ingin punya anak berapa cantik? Aku pengen punya anak 5 sayang. Iya iya amin. Pendowo. pengen. Aku ya ora pengen. Loh, Metu anakmu paling bajing dadine. sik to. Lah umpama aku duwe anak karo kowe paling awake kaya aku kuru, ndase terus go wedi kaya tauge. Kok sik to. Kowe kok gak mesra blas karo kono to. Lah kene mangel wong. Awake kuru kaya aku, ndase terus kaya mboke. Sik, kita lerai dulu. Dalam nggih. Nah, iki dilanjutke karo tembang-tembang to. Nggih. Iki permintaane ninggal katresnan ning dibawani Dik Niken karo Mbak Lucy. Dudu suarane rumah tanggane Mas Lendro karo Mas Pelok. Ya kene. Api-apian bojo iki. Lah iki Karo Mas Lentem niki. Oke. Lah, iki Mas tak Lendem dukung. ya Allah, Mas. Oke. Oke, Mas Lendem. ngejak lagi pisan keliru. Sik to aku ya ora apa to sing slendro ndi sing telem-telem ndi. Kula Anu, sampean sapa? Slendro sing mbok arani anu to, pecinta wayang Akbar to, Mas. Mau ece yo iki. Lah tahu isupat badanku lho kan kok mlebu kan intil-intil Cah telu, cilik. nggih. Aku ya cuek ketok
biasanya nek Niken lagi teko kono. Niken. Mbak Lucy. Lah iki teko lagi teko kali lidil kono. Niken ku ala wis bene paling tak njaluk foto sing tak sampe nek dandan paling ra ngenteni Pak Dalang ganti aku. Lho Pak Dalang bar kok meneng ora njaluk foto. Lho sapa? Alah tibake bintang tamu. Alah bintang tamu kaya Upin-Ipin aku. Ora ero to. Sing marai keloro ati piye? Anu ta Mas, penggemar wayang Dalang Akbar kok bluro. Nggih, aku ya puning ngono. Maksudku aku wis ngerti lek pelok slendro sentem iki wis kondang ya. Tapi aku ora ngerti prejengane iki kaya apa. Mari Aku ora ngerti. Angger wonge sing dur-dur ya iki. Kang Slendro. Lah yo. Dapuranmu ku lho wong delok. Lho, par lagi teko ngono, masa ya sarungan ngono. Lah Lah kowe dhewe yo ngono kok. Lah nggih kula dhewe. Malah katokan. ayo jajal kene. Ayo, bawa dibawani, ayo. Nah iki tak dukung Pelak, Dik pelak. Mas Rayo Dik ya. Ayo, sayang. Karo menggandrung pasangan masing-masing. Wah. Pokoknya selalu setia ya Dik. Ayo. Setia tukane kon iwak bajing nggih blangkran apa. Metu anakmu gizi buruk. Gak yo Dik, sesuk tak ben gak gizi buruk. Nah. Malah rapat PKK. Lah iya. Rundingan malah. Sik to lek sampean sik to Mas. Lali lek ndok bojo brondong. Bojo ora kajen blas yo kowe iku. Ya ngene iki lho, ndek bojo brondong yo. Sik yo Le. Saiki usum lho umur 85 bojone brondong ora apa-apa. Yo. Kowe nek to. Iki ra brondong ketoke cengkaruk iki. Niki karena suarane nembe watuk sedaya nduk Niken nggih. Wes larisen sayahne wis. Pun Ping monggo bebas papat. mawon. Batuk pusing Bu Haji. Minum bledak. Wah bergundulmu kuwi. Kok bledek. Iku lho sing batuk flu iki lho. Monggo sak Botrek. mau Ayo. dandane mawon. Mangga. Tunggu seliramu Pancen yo apik tenan. Kene iki ya nyandi kowe iki bojomu ki kene lho. Wong kok kulino seneng bojone kanca. Lah apik rumput tetangga lho. Lah iki malah ana suket gajahan ngono kok. Nek ronda kok. Jamban bingung gawe Sayang anak. Lampahan ketoprak dalu menika nggih menika lutung kesarung purba. Karang Purbasari. Wong dijak romantis ya kaya lutung kasarung piye to. Lah sampean niku gak penak masa ya Wong gak mesra. gandeng umume ra ngeten Ya. to. Lah gandeng arek ngene. Lah ketok kaya aku lho mesra. Tangis kang Ketok nek mesra yo ngene iki. Ah. Ayo bisa Iya ya, malah. Dek. Pangku terus gendong. Ayo. Kaya tanggane kuwi lho. Ya saya bismillahirrahmanirrahim. Pangku. Sona mata kajiku Bandung Bondowoso. Gendong kaya aku Kuat iki, kuat Mas. kuat. Yo. Ndang to, Mas. Pangku. Nyapa? Walah nguntal tengu tiba. Oh. Tengu batukmu. Lah apa? Iki anakan cindil. Yo. Ayo. Iki lakone dudu timun Mas yo. Ora enek buta ijo. Iki dudu buta ijo iki bojomu.
Lah awakmu nek gedhok kaya buta aja mak dier kaya Jamil kok kowe. Aku wis kecilian. Aku ngerti Jamil nek dadi buta aja yo ngene. Dier. Iki gak gejoh ya, Mas. Lha apa? Ngejokne sike. Ayo Asam kono iku urat, bojomu ayo. wi. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Bocah ibu ya. Ndi ta iki? Biar we. Gendang lo. Kok Ceta, iki kowe kok nyaking HP kok. Iki apa to, Mas? Sapa sing telepon? Lah iya kok. Nelpon piye? Ngono ki lho, Mas. Mas. Lah ngopo ndredeg? Bobote iku 500 kg. Aku pengen digendong kaya Gendong. cokone kuwi lho, Kaya Mas. aku ngene lho. Lho. Isara. Iki kok ndek. Ayo, Mas, ayo. Ayo. Gendang. Kok malah sing kegendong sing lah. Punya pedus. Wale. Wong edan. Asli. Nah iki asli, Mas. Ngopo? Lara tenan. Lah kene. Sabukku nyamplok bokonge. Terus majuk ngono. Kok iso malah sing lanang sing celingkrik lho. Kaya nek bel kring dedet nek sapa? Apa? HP-mu ku lho keri kleru lek mengesak. Dudu. Lah apa? Kuwi sinyale. Antene to. Bos. Ya ora apa-apa no wedok kok biasa. Iki kan roman ketoprak to mbak-mbake. Panjasmara bangun karo Sekar Taji. Panjasmara bangun anu kebledosan kompor gas. Rasa meri padune pengen to kowe ndek bojo aku. Ora iri aku. Ben Iki padha karo ceritane motor. dhewe satru karo tangga sebelah ngono to? Iya. Apa iki wis tuwek? Timbangane kowe bojomu ya tak uwak. Alah sanggulmu gegeden. Wih, kowe dhewe bocah kurang ajar. Ayo, wani kene gelot rene. Ayo, dua. Ayo panen Dik. Ayo kene. Wani. Wani. Wedok karo wedok. Ayo. Ora wedok banci ra apa-apa. Wani, Dik. Wani, ayo. Wani nyawa. Keprok. Kowe arep nyapa njaluk tumbal bojoku? Yo, Ora apa-apa. Ayo. Iki arep nyelebon lumpur lapindo. Kowe nyapa? aku arep mateni bojomu. Arep mateni bojoku. Mangkel nyapa? Arep mateni bojoku nyapa, Dek tahu. Arep selingkuh karo kowe? Ora, Nyapa? selingkuh karo bojoku. Piye kowe? Ayo kowe. Kowe ngaku Iki ora? pai semene gedine kowe kok selingkuh karo bojone Niken. Kowe selingkuh karo bojoku. Ayo. Ayo, kowe ngaku ora? Kowe selingkuh karo aku, ayo ngaku ora? Piye? Aku tambah bapakne ayo. Oke ya le. Kok kowe kok jeruk minum jeruk iki piye kowe iki? Normal apa ora sakjane kuwi? Masa jeruk makan jeruk. Kuwi kowe aja cucuk tumbakan kowe. Tumbak cucukan. Ah cucukan. Ayo kuwi. Rupamu ayo aku seneng. Bojoku ngajak apa kowe? Piye kowe? Bojo mlemu tak tukune piye? Wani karo aku. Ayo remi ning guri. Lho, Remi. Lanjut. ayo. Kang ada pilih tak pilih donya. Sik. ya. Kaget aku. Aku watuk lho Mas watuk. Watuk kaya jegok lho. Bojomu wis tak foto. Dadi fotone. Lho iki lho fotone bojomu. Mbak Iki fotone. Wis tak foto ya iki. api iku timbang asline. Tak pilih
Wijito. Nyawa akhirat ya Allah ya Rabbi Ah, Ah nggih. dadeke Mas ya. Yo, Ning oke. katersan yo. Yo. Mbak Niken karo Mbak Lucy. Yuk, dadeke. Yo. Niken Salintri Ada Mama Lucy. alon-alon masih Kemloko lagi bergoyang. kemlokol bergoyang enak kan Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sampai karo sapa tak suwenerin nalan bengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya ing uni awasi alon-alon masih Asta Brata lagi eling oke masih tau nona winjana tak anti ning iki sik samudra belu nang kabebasane katon seliramu bae Niken Salintri aja lali babalingku kemana kang mas janjimu aku kang setia satu tak anteni Asik. saeling aku
sing seru, hati-hati. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi
rasane muga hakikat manjing. Ana gubuke awake dhewe Mas Trip kono. Ingkang wosing rembug ya kuwi aku lan kowe dinuta kelawan para warga masyarakat ing laladan desa Kemlaka Legi kon ngestreni ya kuwi acarane ujub kabule bersih desa no. Bersih desa. Iya. Saiki aku bakal takon marang Biyung. Takon babakan apa no? Janjane tradisi bersih desa kaya ngene iki wujude tradisi sing tiap tahun dilaksanakan. Wujude bersih desa ki janjane cengkah apa ora to? Tabrakan apa ora to mak karo ajaran agama. Ngene ya no, piye? Rumangsaku kok ora to, Nduk? Ora, Merga wis pilah antaraning agama lan tradisi. Wis beda, wis seje no bedane. Agama kuwi dibagi menjadi dua, ya kuwi tatanan lan tuntunan. Tatanan lan tuntunan, Jlentrehe piye, Yung? Tatanan lan tuntunan. Tatanan kuwi ya kuwi aturan kanggo awake dhewe piye urip ana ing para bebrayan agung. Oh ngono, utawa sinebut habluminanas ngono kae ya mak. Betul no? Iya. Lah banjur yen tuntunan kuwi cara manembahe awake dhewe marang Gusti kang murbeng dumadi utawa habluminallah. Oh ngono. Dadi urusane awake dhewe marang pangerane. Lah kuwi wis beda, wis genah beda agama karo tradisi. Oh ngono, Tradisi kuwi utawa adat sing lestari diatur lumantar tutur, Ger. Oh ngono ya, Mak. Nggih. Dadi bersih desa kuwi tradisi. Lah banjur maknane tradisi ki apa? Tradisi kuwi tinggalane kakek moyang nenek moyang biyen sing bersifat positif yang dilakukan terus-menerus. Lah awake dhewe kang meneruskan perjuangane para leluhur. Oh ngono ya, Mak.
kon neruske tradisi sing apik supaya dimen lestari. Oh, kuwi sing diarani pengertiane tradisi. Iya. Mula yana aku paring piweling marang anakku sing ndak tresnani. Zaman sing saya maju, awake dhewe harus bisa memposisikan diri. Agama, budaya, adat kuwi beda nok. Nggih. Tapi kebedaan itu menjadi kekuatan Indonesia yang diikat dengan kalimat Bhinneka Tunggal Ika, Tanhana Dharma Mangruwa. Senadyan bedaning agama, bedaning suku, bedaning adat lan budaya ora dadekake cecungkrahan ning malah dadekke pondasi kekuatan bangsane awake dhewe NKRI kene. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuhmu yo. Iki uga awake dhewe wajib mengucapkan terima kasih. Kanggo sapa wae yung, utamane ya kuwi kagem Bapak Lurah. Inggih menika Bapak Januar Arif Gunawan. Lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal lan semua warga Desa Kemloko Legi dene aku lan kowe isih pinercaya nggelar kelir gantung gong paring panglipur marang para warga masyarakat ing laladan Kemloko Legi kene kok nok ngono ya Mak. Wah luar biasa wiwit sore mau awake dhewe sak kanca teko aning kene. Ternyatane suguh gupuh lungguh ora nguciwani. Yen wis kene iki ora kena dicacat kok nok ngono. Pasugatan Banyumili ngaturake matur nuwun, ngaturake terima kasih. Iya. Leh manggak-manggake awake dhewe sak kanca. Dasare ya awake dhewe sowan ning kene panggonane Bawera. Iki ndak gawake kelir sing dawa nok. Oh ngono. Luar biasa. Panggonane Bawera ning masyarakat sing kepareng rawuh uga kebak uga mbludak. Wiwit sore mau wis kepareng nunggoni. Lah iya ngaturke panuwun. Wah tenan. Acara bersih desa yang diselenggarakan oleh Desa Kemloko Legi iki ora mung wayang kok. Nok, apa wae acarane? Wit wingi wis diadani. Wit wingi esuk wis diadani ya kuwi doa kirim untuk para leluhur kang wis murut ing Kasedan Jati jinemponing angin Cinandhe Ngawiyat. Ngono, Banjur dibacotake kirap. Kirap ambeng, kirap tumpeng ngono kae. Iya. Terus awan isih nganake tayupan bengi elektunan. Wah, ngono ya, Mak. Bengi iki dilanjut wayangan. Sak krunguku sesuk isih ana campur sari, Rebo ditutup karo pengajian. Sektor tercakup dalam rangkaian acara bersih Desa Kemloko Legi diratani. Disumbutke nok. Wah iya ya ngestokake dawuhmu. Wah luar biasa. Ya didongakne ya Mak, awake dhewe anggone sowananing kene paring nglipur ora mung paring hiburan, ora mung paring tontonan ning wis sak wajibe dalang ngudal piwulang tontonan ning ya kudu mengku tuntunan kang kebak marang tatanan. Bener. Mula didongakne muga-muga sabu baring ringgitan, warga Desa Kemloko Legi tansah pinaringan rahayu wilujeng. Tinebena saking Durga Sengkala cinaketa ing bagya mulya. Allahumma amin. Tindingane Mbah, iya pelok dikendoni sik suasanane ngregengke kahanan ben gayeng ngendoni swasana sing kenceng. Sim Panglima Pangan Pancasila Semarang ngumandang Pranyata Serebak swasana rame raya gede.
Simpang Lima Ria, lapangan Pancasila, Semarang Mumandang, Pranyata Serbaguna, suasana rame, rakyat gede atine, ing Jawa Tengah wes kekandangun, jero kutha sakon desa desa, saben dina minulya, Simpang Lima pitunon, upacara keperluan. Sekali lagi Mas Arya. Simpang Lima Ria iku Semarang. Simpang Lima Ria, lapangan Pancasila, Semarang Mumandang, Pranyata Serbaguna, suasana rame, rakyat gede atine, ing Jawa Tengah wes membangun, jero kutha nganti desa ngadesa, saben dina minulya, Simpang Lima pituno, upacara keperluan umum, Simpang Lima Ria ing kutha Semarang. Awake dhewe sowananing kene iki ora tau ana sejarahe kok penonton sepi yo, Mak. Kene iki minded nyang hiburan, minded nyang kesenian lan kabudayan kok. Nok ngono yo yo. Luar biasa. Apa meneh iki wis disembadani awake dhewe sowan ana ing Kemlaka Legi ora ijen ora dhewe ning uga dirawuhke kadang-kadang pemeriah bintang tamu supaya ikut andil memeriahkan suasana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, Nok. Oh ngono. Sapa wae? Ana Dik Niken Salindri, Mbak Lucy, Kang Sarta, kadang saka Blora, Cak Slindro CS. Oh ngono ya, Mak. Diaturi minggah ana ing pepanggungan Cak Slindro. Karaben saya regeng suasana ing bengi iki. Tumpake prau. Tumpake prau. Supaya cepet munggahe panggung. Ya yuk irama seger. Ya. Kanca ing dhisik gembira, alena tera
sekali lagi. Ya. Yuk, kenceng seru. Ya. Ser, ser, ser. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Lindro. Nggih, wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Nggih. Jalan-jalan ke kota Kediri, iwak sepat, iwak teri. Nggih. Selamat malam kami ucapkan warga Kemloko Legi. Nggih. Muga-muga panjang pinaringan sehat, murah rezeki. Amin. Nggih to. Iwak cupang mancing ning pinggir waduk. Tuku wedhus cacahe loro. Apa itu? Iki dalang saka Nganjuk, bocahe bagus tur isih jomblo. Iya. Monggo lho menawi butuh mantu elek-elekan. Wis ngenyek aku elek. Elek-elekan bocah ya bagus tur isih jomblo. Ah, kuwi. Melok parian apa ora? Aku ya iso parian lho, Mas. Parianmu piye? Anggota kok. Bismillahirrahmanirrahim. Malah guyu ana wong bismillah kok diguyu lho. Wong kene piyai kene ki ora yakin karo kowe kok. Ayo coba parian kaya aku. Wit glugu wohe degan. Wah, degan dipangan curut. Degan kok curut kaya mangan degan barang iki. Kok geragas men. Lha iki parian lho, Mas. Oh parian ya. Wite glugu wohe degan, wah degan dipangan curut. Aja nggugu omongane dagelan. Nggugu dagelan mari bangkrut. Lah kok mare bangkrut ki lho. Lambemu golek pasaran nek kene mesti ngapik-ngapik dalange ben dijak terus. Aku karo Mas Dalang ki paribasane Sabaya Pati, Sabaya Mukti. Ibaratnya serumpun senasib sepenanggungan. Betul. Kok kaya lakon Sri Uning Mustika Tuban to Mas. Lho, Sabaya Pati. Karo piyai kene wis ping 3 aku ditimbali ning kene Mas Lendem. Leres. Lho, saestu. Wis ping 3. Betul sekali. Saya Pak Yanuar, Pak Lurah wis padha karo aku kaya anake dhewe. Wis kaya anake dhewe. Kaya anake dhewe. Dadi diundang ning kene wis Wis ping 3. Aku kok lagi pisan. Kowe arep diundang ditimbali dhewe gelem. Ditimbali Pak Lurah ya, Mas. Dudu. Pak Camat. Salah. Pak Bupati. Sak luput, Mas. Lah ditimbali. Timbali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wapuk. Ojo timbali Gusti Allah Subhanahu wa taala modern aku. Oh mati ra apa-apa ora terus kok nggo latihan. Ora terus gue latihan tapi kan selamanya. Acarane bersih desa, Mas. Leres. Acarane sedekah bumi utawa bersih desa dianake setiap setahun sepisan. Nggih. Nah, mula ngene iki lho Mas, bekti syukure wong desa karo Gusti Allah Subhanahu wa taala mergo apa? Wong Jawa aja nganti ilang jawane. Aja nganti lilang. Termasuk kaya ngene iki. ini adat istiadat. Ya ora Mas. Nggih. Mas Dalang. Leres. Ki termasuk syukur karo Gusti Allah dianakne sedekah bumi utawa bersih desa. Apakah itu sedekah bumi? Sedekah bumi apa wi? Ngresiki bumine dibancai setiap setahun sepisan. Nah aku du ngono Mas. Lah nek kowe piye? Aku iki sing disedekah iki dudu bumine tok. Lah apa? Ya bumi, ya bantala, ya lemah, ya sitine. Oh. Dewe-dewe to Mas. Dewe-dewe. Iki Iki diarani sedekah Bumi. bumi. Sing dibancaki kuwi ning
njaba desa. Apa dijenakne bumi? Sawah, kene apa kok diarani bumi? Apa karepe kuwi? Tanah sawah kok diarani bumi? Bumi. Bumi ditanduri tebu bendang semi. Kuwi bumi. Dadi nganu ya Mbak Cangik. Pripun? Bocahe wasis terakhir ya. Nggih. Diarani bumi ditanduri tebu mesti Semi. Mesti semi. Semi. Mula dibanjaki rina wengene dijarukna barokah Gusti Allah Subhanahu wa taala, tawasul Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ben tanahe gemah ripah loh jinawe. Mula diarani bumi ditanduri tebu Tebu mesti bendang semi. Semi. ora bumine tok. Lah apa? Bantala. Apa iku Bantala? Bantala ya dalan ya ratan. Karepe apa, Mas? Bantala diterak ban nek gak ditata mesti ala. Oh. Kaya Rusak. ngene iki programe Bapak Lurah, programe Bapak Bupati, Bapak Camat. Nganjuk kene iki. Bantala disedekahi diterak ban nek gak ditata ala. Sakniki napa wae wis ditata kabeh. Ya. Amin. Dalan desa wis dicor. Dicor. Ditata, diaspal halus. Diaspal. Nggih. Dalan poros-poros desa ya Dicor. dicor. Dalan bocah ya dicor. Dalan bocah. Pripun to? Saru. Dalane bocah sekolah iki lho Mas. Oh, nggih, leres. Dalan bocah sekolah ben ora kejeglong-jeglong kok terus wawah dawah utawa Dawah, tiba tiba. marai perkara. Iku mergo diarani Bantala, Bantala. ditoni ban terus angger gak didandani mesti Ala. Iku Bantala. Bantala. Ana meneh lemah, Lemah. tanah kampung. Lho, kok iso kampung lemah iki? Dilem-lem nggo gawe omah. Mulane omahe utawa daleme piyayi kene kuwi mesti apik-apik lho, apik-apik kabeh. Iya. Sayang sithik bale desane. Piye? Ora iku toilete gak enek cengkal lawange, Mas. Kowe tak saduk bledon. Saduk kuwi engko. Aja sini-sini. Daleme masyarakat apik-apik Mas ketata kabeh. Sayang sithik. Pak Lurah iki bingung ngatur ADD program desa urung terlaksana ijeh ngenteni anggaran nggih Mbak Cangik. Leres. Lho, tapi kok kuwi lho toilete. Piye? Jedinge kuwi lho gak enek cengkal lawange. Aku lek pipis ku karo ngene. Layakan berarti mang apa iki pas lawange muni kratak-kratak mang uyuhmu. Lah kenek tak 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 tak. Bar ngono terus aku tak enggokno ngiwa, fret ngono. Lah kok rotong tong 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 tong. Oh malah ciduke mang mbok uyuhi. Lah iya tak enggokno nang keneh. Iya. Ratang tang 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 tang. Kowe uyuh apa traktor to jane iki? Kenek seng. Oh kena seng. Mula diarani lemah, ditata terus Dilem-lem dinggo gawe omah. Lah Ana nek meneh Siti apa kuwi Siti? manggone ning pojok desa. Apa kuwi karepe? Kuwi tanah kuburan. Kenek apa diarani Siti? Heeh. Sebabe apa? Isine wong mati. Lah dalah kok. Kok isine wong mati ku lho. Lah duduken nek isine wong mati mbahmu barang yo ning Siti. Oh, dadi Siti kuwi isine wong mati. Isine wong mati mula dibancaki iki disedekahi bumi ben tanahe aman ayem tentrem gemah ripah. Loh jinawe. Lah sebabe apa nek wong mati kok mesti diadep ning ulon? Lah nggih Mbak Cangik. Ya. Leres. Ayo sebabe apa? Mergo arah kiblat ning kene yo paring kula. Dudu. Ajaran agama. Salah. Mergo wis ket biyen ngono kuwi. Luput. Sebab apa wong mati kok diadep nang ulan? Kok nek ana sing diadep nang ngetan mesti do jagongan. Men kowe mati mlah apa? Demenan to. Kowe tak yacok lho kowe. Masa wong mati kok iso takok-takokan jagongan kuwi. Lah ya mula diarani lemah Siti Bantala. Lemah Lah Siti iki mula Bantala. dungane awake dhewe sapungkure piyantun Kemloko Legi kene ngawontenaken bersih desa utawa sodakoan bumi. Sodako. Desane dadi desa sing balbatun thaibatun warafun ghafur gemah ripah lo jinawe cepak rezekine adoh saka bilahine. Amin. Masyarakat kene iki ya do syukuran kabeh. Sebab wis ana dalile para kiai, para ustad, guru-guruku ya wis ngandak. Lah Piye? iki, lah iki lho. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabila syadid. Pucet kowe ra mudeng. Lho. Sik tak aku iki ora pengen ngerti tenan e. Karepe kuwi lho apa? La in syakartum La la azidannakum wa la in kafartum inna azabila syadid. Karepe apa kuwi? Cah cilik ora oleh mangan sabun. Lho. Tak sewaduk iki ora.
Aku iki takok tenan kok. Takon tenan. Iya no. Sak sapa wangi entuk nikmat kanugrahan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah syukur, gelem syukur bakal ditambah nikmate. Nanging sewalike nek malah kufur ora nyukuri nikmat, kuwi ana piwalese dhewe ning kono sing luweh pereh. Ngono lho Mas. Kaya termasuk piyai kene ya. Nah, ngono. Piyai kene gelem syukuran, Syukuran. gelem nganakne hiburan wayang. Lah. Apakah iku namanya syukuran? Syukuran. Saka huruf syukuran. Syukuran. Nah iki. Sora kowe. Su. Apa kuwi? Su ya kuwi. Wis, sok aja jakne Mbak Cange. Iso aku. Kowe Su. sumpah Sumpah lagi bengi iki aku dijak ning kene. suku Ku. Kurang ping pira neh aku diundang ning kene. ran. Randek duit urunan, aku diundang ning kene ya gelem. Kuwi dagelan yang tidak kreatif ya ngoten niku Mbak Apa Cange. nek singkatan ndremis iku? Lah ya beda karo awake dhewe. Lah nek awakmu syukuran ya apa? Ki ngerti ora Mas Dalang ki sarjana seni Institut Indonesia. Urung Mas, urung sarjana. Arepan yo Tak Iya. dungake kok iso. tak dongakno ndang niku. Iki wong tuwek lho. Iki Iya. wong tuwek lho, Kang. Lho kok iso ngarep tuwek kowe? Hah? Kok iso Lah tuwek? wingi ning jeding wis kepleset ping 3 no, Mas. Ngawur. Lah kayak kleru kowe. Kaya mbahku. Kayak kleru aku. Lah piye? Lali sempaku ora tak unggahne, malah kleru aku. Dadi ngene lho. Tiba dhewe. Nek awakmu Syukuran. syukuran. Supaya bumine dibancai dianakne bersih desa wargane ben sehat ora enek alangan ora enek bencana sing apa-apa mula dianakne bersih desa. Iku nak su. Iya kurang abdol nek syukuran bersih desa ora nanggap wayang akbar tanggapane ya murah ya meriah Heeh, ya kenek dicicil. kena dicicil Saiki dilesingno. iso iki so Agustus wayangane nang kene. Alhamdulillah aku katut mboten sios pejah. Mangsaku. Siapa mejai kowe iki lho sapa? Lah aku nek gak enek tanggapan mati lho Mas aku. Aja amin lho. Atau wapuk. Ran. Rancangan apapun insya Allah masyarakatnya guyup rukun nyawiji dadi siji tahun-tahun yang akan datang tetep dianakne wayangan. Alhamdulillah katut meneh. Kita ora nganggo dagelan iki sok ben. Udan deres. Maine ning balai desa mawon nggih Mbak Cange. Nggih. Sing nonton kan udanan. Lho, Wong streaming kok modele kok kaya zaman corona kae kok. batal. Lho. Wong kok ya nekat. Mbak Cange Kados pundi? kata sanget bintang tamu yang sampun dirawuhke piyantun mriki. Leres. Nggih, sinten kemawon kala wau ingkang sampun kadhawuhan. Wah, Inggih menika kadang kula anem saking Kediri Dik Diken Salindri dalah sarimbit kalian Mbak Lucy Brahman saking Ponorogo. wis ngerti porong kowe piyayine. Sing di Mbak Lucy. nak sing niken aku tak iku bak kancaku. Heeh. Kanca Aku apa? sering petok kok Ning ndi? ning Facebook. Oh. Wong nes Facebook kok ya kancamu tok. Tak klik teman ngono aku temane ndekne kok. Tak Mbok klik tul pertemanan ngono terus dadi teman ngono. Kan kancaku. bu et to ndek. Tak ADD Mas. Et kono. Nah, Nek Mbak Niken sering Facebookan karo awakmu. jelas cantik. Lah nek sing sijine kuwi Bayu. piye-piye? Kok bayo piye Kok lho? iya lho piye? Bodine mbokku yo ngene iki lho Mas. Kok iso mbok padane mbokmu iki lho? Sing di mbok masa mbokmu iki Mboke kula kamiatun ning kok. Heeh, heeh. sing Niku bodine nggih kados Mbak Lucy Mbokmu sing- limosin niku. sing kok Brahma. Yo Brahman niku kancane limosin. Oh iya. Ya berarti ya dulure si metal barang kuwi. Iya, padha lemune. Sik to. Kowe kok kaya mbokmu lho sikile kiwa kabeh. Tak Piye? tau apuk. Piye kowe sikilok kiwa kabeh Kira iki? kiwa kabeh kurang ngene. Nek aku ngono kok. Ya apa gak? Oh mbokmu lho. Iki amin jare. Lah ya mbokmu, mosok mbokmu sik to. Mbokku Lah, bodine yo ngene iki lho Mas. mbokmu kaya lah ngopo wingi Bokonge nyepor nek kadung nesu. ya Kaya pitik babon. sik to. Yo ngene iki. Lah kae mbokmu Lah gayane melok bodine. senam kok ora entuk kae ngopo mbokmu? Nah, ngisi-sini wong. Bodine yo kaya Mbak Lucy ngono kuwi njaluk katok legging lho. Katok sing set ngono kuwi. Oh, katok sing zamane cah nom-nom saiki ngono kuwi. Sing lho. katok Ngene iki, ngene iki lho. olahraga Lah, niku. ngene iki Lah, lho. ada Lah, sing iki jenengan legging. adem niku lho. Legging iki. Legeng ngono kuwi. Lah kok arep dienggo budal Senam. senam isu-isu to Mas. Iya. Aku pas mulih Nganggo teko singlet. mulih tanggapan kali Mas Akbar. Iya. Ngisor legging dhuwur singlet pink. Iya. Bodine kok Mbak Lucy Brahman. Lah kok
Wih, ning bali desa ngarep bali desa ngene. Iya. Tak sawang kok kadon Mas, leginge sakmene sak dengkul, Iya. singlete pink, gek mbokku kulite ireng. Lah ya. Yo kaya Mbak Lucy ku mang yo. Aja banter-banter. Lah ya. Maksude mbokmu kaya Mbak Lucy ngono kuwi. Senam nek ngarep bali desa. Ngarep bali desa, Awake ireng metekel, metekel rada lemu, rada lemu lah apa iki kaos singlet pink, ngisore legging ireng. Mbok ingeti kaya Tak apa? sawang kok kaduan Mas, ya Allah Gusti, kaya kintel ditaleni. Mekekek. Kaya kodhok ditaleni ngono Kaya kuwi. kodhok kintel ditaleni kae. Mosok lho. Lah winginane mbokmu kaya Mbak Lucy niku ngantek gegerke rumah sakit piye kae perkara nganggo hidup. Alah geger ning rumah sakit. Iki karepe yo tiru Mbak Lucy. Aku ben kaya Mbak Lucy kaya Dik Niken. Delok Kaya TikTok. sinden-sinden nape TikTokan sik. Iya. Akune nyu. Jenenge Kamiatun. Nyu Kamiatun. Kamiatun. Lah kok tak delok ning TikToke iku akune jenenge gak Kamiatun. Sapa? Sesmia. Mbokmu kuwi mau. Jenenge dijekuk tengahe Kamiatun dadi Sesmia. Lah ngopo kae kok ngantek digone rumah sakit? Karepe iku ben cantik, ben ayu nganggo hidup. Iya. Nah, ndelalah arep pasang hidup. Ya, Limintek. limentek. Entek. Lah kok ngantek mlebu rumah Bapak kan sakit? yo buka sol sepatu. Iya. Nah, kuwi lim Alteco. Dinggo, Dinggo mak sret langsung celep ngene. heeh. Lah kok biasane kaya sinden-sinden nak ngene kan dimberno 5 menit ben kantil. Ben kantil. Timberno kantil ngene terus merem. Lah kok kantil sak mata-matane. Ya modele ya kaya Mbak Lucy ngono kuwi. Bocah yo ireng ngono kuwi. Eh aja rasane kok nek keduten. Aku lho ora Yo ngrasani. ireng metekel ngono kaya kodhok kintel. Masa yo kaya ngono kuwi wong. Metekele yo ngono kuwi lemu-lemune. Alah yo kaya kintel ditaleni kuwi lho Mas. Aku ora Jajal ikon senam kok persis mbokku. Masa aku ora melok-melok lho ya nek ana apa-apane lho ya. Ora krungu wong. Ayo diaturi dhisik iki Sing pundi? bintang tamu sing Ingkang pundi? anu Dik Niken dulu nanti Mbak Lucy. Heeh, Dik disusul Niken, Pak Sulu. Dik Niken senenganku dulu salam kecilik. satu-satu dulu nanti. Dik Niken jumeneng di spoti kutang tang tak. Ya. Dadeke. Milih sing tuwek apa sing nom? Sing tuwek. Hei, yo. Wah. Wah iya, Piye tem? senenganku kecilik. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Dik Niken Salinti. Alhamdulillah saged kepanggih panjenengan malih Mas. Alhamdulillah. Wah, Pripun luar biasa. kabare? Alhamdulillah pandongamu Dik sehat walafiat. Nggih, minal Bagaimana? aizin wal faizin, mohon Wah, maaf lahir dan iya. batin. Isih mambu kupat ya. Nggih, kan kita belum saliman. Oh, iya. Oh, jangan di situ nanti wayangnya itu rusak. Ah, Sini aja. Akbar yo ganteng aku to, Dik. Lah kok sing dipilih kono to? Yo ganteng kowe tapi untung rodok metu kowe yo. aku nek dicedhaki wong wedok niki kene ku rada tak tutupi. Lah ngopo? Mergo jariku engko biasane obah dhewe biasane. Mbok diketok mawon jarike. Heeh. Kuwi yo mau lho. Ana apa? Bagaimana kabarnya Dik? Niken? Alhamdulillah baik Kang Mas. Ah, ngono to. Iya. Sekarang semakin naik daun. Alhamdulillah pangestune. Jadwalnya semakin padat. Semakin padat. Ah, Satu iya. hari bisa 5 kali, Heeh. 4 kali. Sik. Mas Akbar tetap jaga kesehatan ya Mas Iya, Akbar. iya, iya. Ya ampun, Mas Akbar kok makin ganteng sekali sih Mas Dik Akbar. Niken juga semakin manis. Ya ampun, Ngopo, ngopo? di sini tuh ada anak yang panas soalnya. Oh, anak yang panas. Anak yang panas kita panas-panasin aja. Oh, iya, iya, Dia iya, itu iya. pernah suka sama aku soalnya. Oh, itu yang Iya, itu. iya pernah demen gitu loh. Yang wajahnya seperti Daniel Jati itu ya. Iya. Oh, iya, Sik. iya, iya. Ngapa kowe kok nangis? Tukokno sing kaya ngene iku, Pak. Matamu ngono. Dik Niken
Semakin semakin padatnya kegiatan jangan lupa jaga kesehatan. Inggih Mas Akbar siap. Kesehatan itu mahal harganya. Iya, Yang kita penting dibuat seneng hatinya. iya kita pasti suka Mas. Pon- ya. podai- Apalagi kalau aku tuh jejer sama Mas Akbar gitu Iya. ya Allah hatiku meronta-ronta Mas Akbar. Aku ra panas, aku entuk sing anyar, Dek, Dek. Hei, Woi, hei. Min sana in corpore sano, di dalam jiwa yang sehat terdapat tubuh yang kuat. Ya. Nggih Mas Akbar. bener. Rak ya padha ae to, Le. Ini Wong kita lanang kowe ya, Dek. Lah nyapa? Sik, iki apa? Iki aja maksa. Syukur Wong jenenge kowe. namanya cinta itu tidak bisa dipaksakan Ferguso. Ora apa-apa, Dem. Ora apa-apa. Sik sabar ya, Le ya. Cinta itu tidak bisa Cinta itu tidak bisa Karena- dipaksakan. Lah, Karena lek aku- cinta CINTA ciuman indah namun tetap abadi. Loh, lah Tapi wong aku ki wong lanang lho, Dem, wong lanang, Dem. Ketokno lanangan. Nanging aku iki kan Lanangan ketokno. Pak Bu, kakak adik semuanya. Kenalkan ini calon ibu bocah-bocah. piye to? Apa wira gilo gitu. Sampeyan aja sembrono lho cintaku karo Mas Akbar kok sampeyan maksa-maksa. Dadi Maksa-maksa. kowe sing wani ngrebut karo yo iki Sapa? diajeng iki aku gak wani Sapa? diajeng Sik nih to. nih kan kedok lindri. Apa kok atik ketuk barang Nek kok? aku karo Mbak Niken kan sejajar. Jenenge kene Niken Salindri, aku Niken Salindro. Salindri Salindro, bareng kowe njajal. Nah, ini Mak, Iki Niken Salindri, kowe Niken Salentem. pas no, Dik. Ora Iya. penak tapi. Gak penak. Coba iki widodari karo widodoro lho. Tidak ada kecocokan tapi. Tidak ada kecocokan. Tidak ada kecocokan piye. Lah. Kamu kurus, aku gendut, kamu sama aku lah gede aku. Sesuk tak sedotno, Dik. lho, Apane kok? masamu Iki piye, brambang woy? pe mbok sedotne. Lah, nuwun sewu. Mbak Niken wetone apa laire apa? Lah, iki lho, iki lho. Lah iki kudune wong Jawa ki aja nganti ilang Jawane. Betul. Nganggo petung nggih, Mbak Cangik. Betul. Wetone napa? Wetane April Senin Kliwon. Wage, Oh, Senin Wage gak cocok Aku Desember. Piye to? aku iki Desember legi lho, Mas. Kok iso kilo Desember Maksudnya lagi lahirmu ki lho? Desember kene iki. Aku Desember wayah udan-udan ngono kae wayah. Dadi aku kan Yo coba dirayu Mbak Niken nek kowe Oh iya, nonton Tresno. jajal lek pomone sampean suarane apik luwih apik teko Mas Akbar menawa aku jatuh cinta. Cinta padamu. iso ngalih kok. satu nada, Mas. Satu nada, Mas. Apa nadane? Apa? AM. Kowe tak ngoprok dasmu. AM. Jaluk AM ki AM enggak tuh? AM ki Asta Bratamania Mas De. jaluk Lah. anu nada kawa-kawae ya. Iya. Awak-awak, Mas. Sukampluk bosok. Ada anane iku lho apa? Yo rayu aja. Apa ya, Jan? Ya apike suarane ya. Urung apik lho. Alus Dik. Aja ndredeg. Tangane ngwetel. Aku gak ngetel. Apa? Angel. Tremor Mas. Angel ram to, Mas. Loh, oh kulino maling ali-alimu awas lho ki. Astagfirullahaladzim. Yang 500 loro lho kuwi. Ngawur ya. Maksudnya 500 pindho kan 1 juta. Ya yo. Ayo, dirayu. Anane mung tresno kalih welasku. Anane mung iki. Iki piye lho Iki nek kok ngono ki lho. Sik urus Kamu kene. itu Kene, linggah kene, duduk sini, duduk sini. Maksudmu Ayo. piye? Maksudmu piye? Wis Maksudmu aku piye? gak melu-melu kuwi. Apa? awakmu ki sing ngejar ini aku. Nggih. Kok tidak bisa membawa berbudi pekerti yang luhur? Tidak memberi contoh yang baik. Kok iso mong anane iki mung mbok ngene-ngene nyapa maksudmu? Ayo baleni sik. Baleni ra. Boten to, Pak. Baleni pura. Sepaduk iki ayo. Sabuk bosok. Ayo baleni. Anane mung tresno kalih welasku. Anane mung iki. Ra iso. Hes. Mas, Ayo kene. Mas, kuwi Mas kuwi. Ora iso. Nyapa? Anane mung iki. Kok iso disenduk-senduk. Dodok kene lho. Lah kene gak iso ngene. Lagu liyane mau aku. Lagu liyane ya, Jal, Yo, lagu liyane. Oh. Ikan dalam lautan.
Sing lagu ikan dalam lautan iku lho. Sing umum kuwi dudu ikan dalam lautan. Lah apa? Ikan dalam kolam. Lah ya kolam iki ambane kaya laut. Tapi lho kolam dalam ikan Kuwi wi. lho, kuwi sing lagi viral jajal. Nganggo lagu kuwi iso apa ora? A'udzubillahi minasyaitonir Eh, Ngapa dadak Kok Ben selamat Oh, iya, dunya iya, iya. akhirat Oh, ngoten lho. kulino Mas. ngaji kok santri Mbak Kulino Cange. ngaji. Kula nyeten niki ambak-ambak pripun niku santri. Lah ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kau gak suka ngono kuwi. Ben eling karo Gusti Allah. Oh iya iya. Dan Bila ingin melihat ikan pandangannya Apa lho? aku gak kuat ah. Ngapa lho iki iki? mesti sida nyemplung kolam ora iki. Aku dilirik mak seret. Eneng apa? Ngatik kok wong lanang kok ya tabahno lah. Cak nom-noman kok kaya kayu gapuk ringkeh kowe ku piye lah ya. Lah ya. Lah le. Wis kok kuat-kuatno ya. Kuat-kuat. Sabar le, sabar. Modelnya kayak ayan ngono ta. Lah ya. Bila Apa? aku dilirik mak seret. Aku njaluk ndok. Ndok. Oh jaluk ndok ya ya le. Gak usah. Jare jaluk ndok kok. Sajen. Sida ora, Dang. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, Kayak gayuk-gayuk tuna. dek nih kan, Dagelan yang mripate PC ya ngono kuwi ra roh. gak iki endi nih kan? Lah iki lho. Lah kok iso tekan kono? Lah kowe mrono lho mripatmu karo gak roh iki. Kowe iku pindah ya gak golek dino sik lho. Masa melemah Tak pindah golek dino sik. Hele mangsaku ki lek jenenge wong apa jenenge kasmaran ki lagune ki mesra-mesra kok bila ingin melihat ikan ki lho. Anane mong Iki. Ki kenalan karo Mbak Niken. Heeh. Kenalan piye? Dek nih kan asmane sinten? Lho. Piye to? Ya wis ngerti kok. Namine sinten iki piye to? Aku nang to, lho to. Ganjel to. Jenengmu piye to? Dek nih kan asmane sinten? Piye to? Oke to. Nyuk. Kowe takokmu kleru. Apa tek? Lho. Tak sewaduk engko lho. Lah kan nyelok aku yo nyuk. Kowe ku kleru lemu takon. Nak kleru ijolno selak tokone tutup. Jolo mbokmu kono kok. Jenengem sapa? Jenengmu ngono lho ora genah wong kene. Ya. Ayo.